blogegku geku kesadulita lit. Mel. Berarti aku dua anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku wadah. Ayo wani apa piye? Yen pancen wani karo Bathara Brama, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaningaya temen lho ya urip. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan, Le. Blogegku geku kesadulita lit. Mel. Adempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brama. Nek bapak nesu piye? Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petra ki betul? Iki mumpung aku karo Petra isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petra ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brama. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesadulita lit. Mel. Indra karo Brama kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngubal-ubal entut mudhar. Mongontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul penak awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok kae bapak kok. Bapak piye? Terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku we. Tru. Kowe wae sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya. Nganggo pikiran nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksudnya piye? Petru, aja mlayu. Ayo wani karo Bathara Brama. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku wadah. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati kan? Melayu matamu buri iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nendi. Nek kowe yo nangis. Yen pangapunten Bu Kulon. Kula sing nyunaken pangapunten Petruk. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar, aja ngarepake Sekar jambu dipun ilmu lan perlon pertunggu jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke.
nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen tenan Bagong Petro anak kongkon ra ngrampungi wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru kowe rono ki kowe sowan Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik bali tekan omah ora entuk gawe gabrak apa anak kaya ngono cemarak cangkeme ngono kuwi ya mesti kelala aku iki nggih pun Mbah mbangane kula wangsul tekan omah ming diunekke bapak wis gong modar nang kene ra apa-apa le aku wis ikhlas dadi titah aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang jambu diponirmala kembang pelem pertangga jiwa aku sing arep munggah ning kayangan Bathara Guru njaluk tak walik mripate ngoten ya Gong ora aku ora krungu kok ajar lho kowe ora ana kata-kata ngono ki ora ana kowe senengane nambah-nambahi ya Truk bapak ki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok apa bapakmu ngendika kaya ngono jane mboten iki namung kula ki mawon supados suasanane rada tegang ngoten lho pripun dipun paringaken apa mboten nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kalih Bagong dene ora kula kaparingan Purbawasesa terus kene maju tak sebul mbun-bunamu nek wis tak sebul mbun-bunamu kowe munggah ning kayangan nek guru ora meneke kembang jambu diponirmala kembang pelem pertangga jiwa kowe ngamuka ning kayangan ora ana sing iso menang karo kowe arep manik maya nggunakake cis trisula guntur geni guntur angin ora bakal iso ngobong awakmu ora bakal bisa tumama ning awakmu nah nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng ane kula wis disebul mbun-mbunan kula mboten ajeng pripun-pripun upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin nek kula ora apa-apa ning mang dawake Bagong dereng disebul mbun-mbunane wah semari banci ndhe banci ladan iki kok sing dadi korban aku ngono kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak aku blas e engko nek ditamani cis trisula sing modar kowe modar ning kene aja kuwatir Bagong wong mati ning kayangan ki njujug swarga wis Truk kowe bali dhewe aku tak mati nang kene aku ngendikane Bathara Teka iki hus anu Bathara Antarada iki nek mati nang kayangan ki bakal munggah swarga wis kowe nang neraka tak idiak sirahmu lamit ya Truk sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike nek ala ya nyemplung neraka nek becik ya nyemplung swarga ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iki dapusi Bathara Narada wah asem e ora tak ngujog lho Agonge pancen trembelane kok kowe iki Bathara Narada iki kami tuaning kayangan kok dijak-jok ajak ora ayo ajak ya wis ngono kok geger ora ngono Petruk nggih nyun pangapunten namung sedela kemawon mangke menawi sampun paripurna dipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topa Desa Karangkadempel badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng bapak malah bapak matur nuwun syukur kinarya pusaka wonten ing Karangkadempel pukulun Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe Netra kocak mundarandir Hidup nyomangolon coko wadanani rombaranang ing Kakang Rodo kados pundi Kakang Landara dase tadi napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun kula mun jatuh Paduka Diprasi Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati ning Pandhawa lah dalah nyata Petra sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa kembang jambu dipunirmala monggo Purbawasesa nasta Paduka Diprasi Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten
Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petruk nek diparingaken ya. Menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka meniki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan wurungoke dinten kula menika dewa ingkang banci nggih banjiladan. Leripun sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar Plempertangga Jiwa miwah sekar Jambu Dipa Nirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken. Menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo, monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan lan Petruk Kantong Bolong, arep apa kan bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan, ndak kayangan digojak-jakan dening para panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar Jambu Dipa Nirmala. Estu Ulun? Iya Petruk. Nanging luwih becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ing repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar Jambu Dipa Nirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula nika mboten badhe andhuwa kepareng pekepan paduka Wang Kula Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nengga wonten ing repat kepanasan sendika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya, Panakawan Petruk. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun Pukulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petruk. Susu angin ngendi nggone Kakang Rada punapi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita ki Petruk ki wis metu nang repat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya. Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten patosa nggadaken pangendikanipun Iwang Pikulun Rada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngaten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk. Gawe gelo ati kula. Mengke kayangan rusak merga saka pakatine Petruk awulung sampeyan jujur. Pangandikaku sing piye Bagong? Akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Plempertangga Jiwa. Boya ulun paringake. Yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil. Mengko dikira mban cindhe mban siladan. Ayo, ta. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra? Kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi
Barataya kowe menggaris ngandhapi ki apa? Menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang Jabu Diponirmala. Nggih napa mboten? Kakang rada kados pundi? Alah konangan karo genjik siji iki. Wah, dalah Petra ora iso gagapi pengjane Adi Guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa pengjane Adi Pramanikma ya dheweke ora trima lan ora gelem metu ning repat kepanasan. Ah, das pundi, Dik? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi blaka. Kita us. Napa ya jenenge? Ulun kula aturi blaka kalian kita. Tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulan kula aturi kita. Aduh. Kula aturi blaka kalian ulun. Sakarepmu. Bagong. Nun. Blaka suta blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau blaka suta blak kotang terus terang. Ateneh. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Hus. Ora ana wong saru kok. Omong ngiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang Jambu Diponirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Aduh. Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume panjenengan Semar urip ning Ngadipada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Mongko sampeyan padha-padha putrane modar aku. Coba. Wah, ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisan. Pak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Seja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tak wenehi Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru. Kowe wenang gawe geger ning kayangan. Mastu Nama Sidam Sekaring Bawra Langgeng ngilang ngawi gena Mastu Purnama Sidam. Mastu Hyang Jagat Karna Sinan Tandha kawisaning Bisna Panjang kunjung pasir lawira jeneng. Ngono nggih negari pundi tengkake. Iki malah janturan ki ngapa cah iki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilahe. Sekaring Bawana Langgeng. Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah pukulan tepang kali Gomblo.
Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, Non. waspadakno. Nggih, Ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya. Mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Musuh Bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyuluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi paturadaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing angka 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki. Wah, sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Dipenek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nan apa enek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan ora. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya, kerubutan para dewa. Wae lah bocah iki kaya suarane kok ya sawenane. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya Allah dipati kon jabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa, teteki untune, jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa rumangsamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa jauh adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan
luwung Bagong sing ora trungo ning kayangan metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba ayo kowe arep bopong aku piye kowe beda njaba wedan iki ya bali meneh ki piye Endra iki gak merucut ki piye kapamu kapan kowe ayo lendange tak kesrok aku brojol dhewe ayo Bagong sepeleke cah digdaya nek men digendhong aku digendhonge sok tak tibake dhewe saking kesele kono rono kono pegel aku weh ya mati-mati wae Bagong gendong kadipun dilelampaning kayiwangan di namung sejatosipun menapa ing paduka dawuhaken menika yektosipun namung badhe mbabar dhateng swasana ing mboten sae mestipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk Amboyong wujuding Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala inggih Kakang nanging kula nggadahi pemanggih sanes pemanggih dasundi Kakang Semar anggenipun badhe ambangun Karang kadempel menika kuwatosing manah kula ngembari dhateng pangawaos ulun Kakang. Lah panjenengan menika senganipun gadhahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dhateng pangawaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malih panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayangan mboten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Hyang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kang Murwengdat tegesipun Gusti ing karya loka mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka Adi Guru mboten mathuk tuwin mboten rujuk menawi badhe kelas menawi kayangan menika mangke badhe ngrusak dening Panakawan kula ingkang badhe panggih dhateng Petruk kalawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada latri ndhawuhi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk lan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi Panakawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Panakawan kekalih menika Kakang nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula imutaken sampun ngantos ngembari dhateng panguwaos ulun
nanging menawi boten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Lah dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kyai Semar Badranaya. Ha iki monggo, monggo. Ning nuwun sewu lho. Nerada tunggak waru, tunggak dadap. Tegesipun menapa Kakang? Menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu, kula mboten melu nggarap. Kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel. Inggih Kakang Rada. Inggih kula semanggaken. Penyarian kula wonten timbalan ngadawu budhana kang padha sebo. Jeneng ulun nedya mudhun saka ling Silakanda Waru Binanggun manjing telenging Suralaya. Kula ana nang istangan dawuh nemadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodara, widodari ingkang sekethi kurang sawiji. Lumampah lon-lonan katingal saking Mandrawa mubyar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratangga Pati kembar 1000. Nalika semanten pregetek tindahing Sang Hyang Jagat Girinata kanthi non saking Mandrawa kaya gumebyar busananira. Runanggana magawe gelarira wang-wang. Bener kandhamu Igong. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul mbun-mbunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya pituluk tak tampa pangestu Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk, ya pituluk tak tampa pangestu Tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget Kang aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun Tampanana. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma kae dewaning geni nek ora disiram engko ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa. Aku wis jebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipunirmala ora bakal diwenehake marang kowe, merga kuwi kembang kayiwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ning kayiwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipunirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipunirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, kowe dadi Manikmaya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo.
Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petra ki betul? Iki mumpung aku karo Petra isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petra ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blok gegeku kesadulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora? Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condol di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condol di muka. Ora apa-apa ndung adus kok awake dhewe. Kawah condol di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condol di muka ki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Aduh. Ya ya mulai. Lho kok jare mulai pita? Wis wajib tak paneni kok mulai. Rasa wedi, Tru. Kawah condol di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyata apa ora? Lah mbak aku meng ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tekse wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Prampertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Jare wis disebul ndase. Oh, Kong. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ah jare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ah dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Ojo gedrewasan aku mati aku. Ah piye kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok kae bapak kok. Bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Ha kowe? Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petru, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngiwangi karo kakangmu, iya. Arep ngiwangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae kowe? Trawat tratapan aku wajah. Ayo wani kowe.
yen pancen wani karo Bathara Brama yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaningaya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Melayu matamu buri iki lho jurang iki lho repat kepanasan ki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nendi Ini gue yo nangis yen pangapunten Bu Kulon kula sing nyunaken pangapunten Petruk Bali ora Bali pripun mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kondo karo bapakmu Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu dipunirma lan Perlem Pertungga Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih diunek-unekke bapak lho. Ya nek mung diunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-tekan tenan. Bagong Petruk anak kongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Heeh. Mesti keloro-loro aku. Piye iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming diunekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa Le. Mati cah loro diwujudi ya Le. Ora apa-apa wis. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggalana wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man. Mane degumu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja. Lah witene wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing Pati. Yen manyeris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewa-rewa ngono kae. Nek kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae, Le. Hah? Buta? Lho sapa ya, Tru? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa, Gong? Yo!
Petruk. Kancamu, Tru. Getarane. Aku iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Aku kono tepung ro kowe. Kowe iki senengane ngapusi ngono. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kali kula lho. Oh, ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Ngaku wae, mulane wingi pitik kuthuk kuda modar iki tok cokoti ya ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko rak dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medhun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene? Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Era serial TV ora. Sapa itu? Petro Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar. Kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Matur nuwun, Pak. Iya. Cerek ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petruk e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani yoga aja lara ati. Heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake bapak sambungan. Wo, mula pedote kok endi? Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to? Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun
ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kaya aja wedi, kaya aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirwala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amuk mata, saya mlatai nanging padha-padha. Ayo, di tunggal regane adik. Andek monong sia-sia arep Petro. Ayo kene-kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo ponokawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ya ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo, ayo. Gandharwa Raja Bali Salantara pukulun kula ingkang abdi ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula namung dipun mong dening Semar Badranaya sinten ingkang badhe gendhak sikara dhateng anak kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara pukulun Yamadewati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggat jebol nyawamu mangsa bisa ngrawat tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun Gandharwa Raja Bali. Gong, kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Iwang Pilun Bathara Guru. Mati tenan mengecak-ecak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengecak-ecak. Ayo wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Enggak mudar. Ayo lah. Urip kok
Anget tak, Tru? Aduh. Oh, urip. Bagong edan. Tangenek-ngenekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja. Kok diplintir lho. Padake gawe ntrontro. Woi, adalah wah kayanganmu rahmat. Indriyaksa sara maruta pawana pana margana samirana lan warayang wisikan magulingan lima kencang warudayang mak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Pukulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sangganing para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus. Padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara. Inggih. Manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Wis bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk kuwi atmaja kita. Petruk kuwi anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu. Mula ora jeneng mokal yen to kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Pukulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jati ning lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgirinata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Pukulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya monggo tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinen prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgirinata. Nggih, ngestaken jauh Pukulun. Wis ngono wae. Ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya, ya wis karya slamet ya Petruk. Bali ning Marcapada. Lho nggih ngestakaken dawuh. Iki nek ora gawe geger ngapa ta? Ngopo iki, Gong?
Jarike tak tarani Rafia e. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan kok. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujakaning dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Ah, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Ha, kurang ajar ta iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae. Aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo, tangan yang ngapa kowe? Wis to Gondara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara.